yang legane hatiku main arep jelas
anakku Joji, ayo padha dongake muga-muga dadi putranipun Mas Yahyudi tansah dadya manungsa kang guna tumraping bangsa negara, intine dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lanjute sepisan maneh ayo sore iki padha netrok adroga bareng Timur marang keluargane Mas Yahyudi sak keluarga. Bapak Ibu, ayo doa sawet dikaelan dan dikek masalah buli eneng.
bukan tanpa kula rasane pahit temenan apa-apa soalnya tanpa iko Yeah.
bukaan gombongmu. Iya. Bukaan gombongmu Kowe iso ngomong apa ora jan karepe iki. piye ta, Pak? Lah karena iki sing iki. Ibarat langit di bumi kok tak idak-idak. Kowe iki arep sumbar ngono kok dia jane. Jane lho ora iso bahasa Jawa. Iya. Oh, cah gendong. Wes. Untuk adik-adik yang di depan panggung mohon menjauh karena tidak ada asuransi. Apabila kena pocong batu tidak ada asuransi dari tuan rumah, baik dari paguyubannya. Minggir.